Zaki Putra, Yaman Audio Sound System, Zap Audio, spesial member tercinta, Mbak Pila, Mbak Kiki sayang, Mama Oya, Mbak Ayu, Mbak Kiki. Special performance deskriptif. Dudu rangga dudu perawan, buka dudu wadon panggilan, status si sun masih duwe laki. Tim Tombro masih duwe laki. Cuma kebeneran diwayu, ake wong sing ngajak keselingkuh, hidung belang luru wadon kesepi.